Ya. Besok ketemu Ken. Bojonegoro. Bojonegoro. Ya. Campur sari karo komet. Oke. Ini ya. Malam. Tidak pokok senang malah. Bisa enggak apa-apa. Bablas. Piye karepmu? Aku nyuwun pangestu kowe aja bondo yudha karo Raden Bratasena ya Kakang. Mbedhah praja mboyong putri bebasane. Kejaba Bratasena kuwi tedhak turun mungsuh pringgondani kelawan Ngastina nganti tekan saiki kaya mungsuh bebuyutan. Kakang sing wis ya Kakang. Yen jagat iki anane mung wales winales ora bakal tuwuh katentreman. Manunggal dadi sawiji kelawan para Pandhawa ya Kakang. Ora sutah. Wis dadi anteping tekadku. Yen kowe sida rabi karo Bratasena, luwih becik tak entengke patiku Arimbi. Nanging aku kaya ora negakake sedane Kakang Arimba. Kejaba saka kuwi Kakang Mas Bratasena ora bakal bisa nandingi kekuatanmu Kakang. Yen kuwi wis genah sawangen kae bojomu nglumpruk tanpa daya tak sabet nganggo gadaku. Kuwi mratandani yen bojomu kuwi ora duweni kasekten kang linuwe. Mendah yen dadi bojomu cetha ora iso paring pengayoman marang kowe Harimbi. Janjane ngalahke aku ki genah. Janjane ngalahke Prabu Arimba kuwi genah, mateni aku kuwi gampang. Nanging Bratasena ora ngerti sing dadi pengapesanku. Bratasena ora ngerti pengapesanku yen to sayektine pengapesane Prabu Arimba kuwi yen ragaku disabetake ora tunggak ing wetaren. Kotap nglumpruk tanpa daya prasasat linolosan otot bebayune sang panenggak Pandhawa Raden Bratasena. Nanging dupi mirengaken aturira Prabu Arimba yen to pengapesaning sang Arimba kalamun den sabetake mapan ana tunggake wetaren. Wau to tanggap risang Bratasena giya ngetok karo san kang pungkasan. Krida sang Bratasena. Ayo. Bojomu nglumpruk ora iso nanding Arimba. Ayo Bratasena ngadeka. Ngadeka Bratasena. Kakang jiwa mancing
woong ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara ora ngira babar pisan kowe tumeka pati Kakang kamangka Arimbi ora kurang-kurang suka pemut cutelen anggonmu duweni rasa memungsuhan ing antaraning Pringgondani lan negara Ngastina. Wah, Arimbi, ora susah kok getuni. Ora susah kok getuni patine Kakangmu Arimbo. Nyatane Kakangmu dijak tentrem ora kena. Kakangmu Arimbo wegah nampa memarah nampik pitutur becik endo marang Piwulang Utama. Ora usah kok tangisi, kae sawangen ana buta dampyak mrene. Buta Pandhawa tata gati wisaya ngendriyaksa sara maruta pawana bana margana kowe sapa? Inggih Raden, mugi kawuningan kula menika kadang anemipun Kakang Arimbo lan Kakang Mbok Arimbi sudi amastani nami kula pun Brajadenta. Kula Brajamusti Raden. Kowe arep mbelani patine Kakang Arimbo ya ngono apa piye? Babar pisan mboten. Dinten menika malah kula badhe nderekaken panjenenganipun Kakang Mbok Arimbi Kewala. Brajadenta wonten dawuh Kakang Mbok. Trehne negara Pringgondani kumplang. Kowe wae ya sing jumeneng ratu. Kowe sing bocah lanang. Nadyan umure luwih tuwa Arimbi. Nanging aku ngrumangsani aku kuwi wong wadon. Wong wadon kuwi ora duweni hak wewenang panguwasa keprabon. Mboten Kakang Mbok, mboten. Negari Pringgondani dinten menika kula pasrahaken paduka. Nuwun inggih. Semanten ugi kula pun Brajamusti. Kula lila legawa nderek ngayom wonten ngarsa paduka Kakang Mbok Arimbi. Kowe masrahke negara Pringgondani marang sedulurmu Arimbi kuwi tulus lahir batin apa mergo kepepet? Lahir batin Raden. Kenging menapa kok Brajadenta kepengin masrahaken negara Pringgondani sakutuhipun dhateng Kakang Mbok Arimbi? Awit kula kepengin nyutel cecungkrahan ing antaraning Ngastina kelawan Pringgondani. Inggih namung kanthi cara Pringgondani kula borongaken Kakang Arimbi menika Ngastina lan Pringgondani ing salajengipun badhe rukun lan manunggal dados sawiji. Bagus. Yen to nganti besok kowe nganti ngundak-undak
negara Pringgondani kepiye Brajadanta? Menawi kula ngantos ngucik-ucik negara Pringgondani, mugi-mugi mboten dawa umur kula. Bagus mandi ra kaya ucape dhewe. Mongko kantining tumu salame mong awas eling lukitaning alam dados mekaten Gus ceritanipun sejarahipun Mangkunawa Semar inggih kula pun nyeritakake, kula pun ndongengi. Iya wa Semar. Dados panjenengan mboten usah kuwatir, mboten usah pekewo babakan Raden Brajadanta. Awit ingkang masrahaken negari Pringgondani sakwutuhipun dhateng Kanjeng Ibu Arimbi menika inggih Raden Brajadanta piyambak. Iya yen pancen kaya mangkono wae wis mantep rasane atiku. Saiki Gatotkaca kepengin ngudi marang ilmu kaprajan. Kinarya sangu anggone Gatotkaca bakal nyekel kendhu kencenging negara Pringgondani wa Semar. Sumangga. Sumangga Gus, sumangga. Langkung rumiyin kula kanthi tetugur, kula kanthi tapa brata maladihening sesirih cegah dahar kelawan guling. Awit ratu utawi sipate pemimpin niku kudu kuat prihatine, kudu banter tirakate. Dimen boten wonten suket godhong ingkang anyrimpeti krikil watu sing nyandungi lelakon sampeyan. Mangkono wa Semar. Inggih, ya Gatotkaca mung manut wa Semar. Sumangga kula kanthi mlebet wonten madyaning alas Parasara. Alas Parasara. Tapa brata nyedhak kalian sing kuwasa mangesti sawiji mring Gusti Kang Maha Suci. Barengi sintrang samirana, mugi-mugi anggen paduka dados ratu ing negara Pringgondani kalisa saking sambikala menapa kemawon Gus. Sintrang samirana kesering wareh tanwi kang guru ing malang dinuntun etakan dunapa sintrang samirana kesering wareh tanwi kang guru
sewaka mijil langenira sang nar pati lampah hira
narebek badaya yuwarna nira Iwang suksma mangadi luwih payungana marang Braja Denta sumrambahe warga gung ing kasatriyan Glagah Tinunu rumaos kagiat jroning batos dene kasatriyan Glagah Tinunu sakmangke kerawuhan warangka Ngastina Paman Patih Harya Sengkuni ingkang menika paman sak sampunipun lenggah kanthi satata kang putra Braja Denta namung ngangklungaken jangga nilingaken karna nenggor mentah sabda pangandika paduka Paman Patih Harya Sengkuni. Braja Denta tekaku mapan ana kasatriyan Glagah Tinunu iki sepisan mertuwi marang kawilujengane si Braja Denta sumrambahe para kawula ing kasatriyan Glagah Tinunu. Dene kaping pindho pun paman mung arep nak yenake kabar kang sumebar pawarta kang warata. Apa bener putraku si Braja Denta bakal kawisuda jumeneng patih ing negara Pringgondani nggir? Paman, lakar kaluhuran pawarta menika leres. Mbok menawi kula badhe kawisuda jumeneng patih ing negari Pringgondani. Dene ratunipun nuwun inggih ponakan kula pun Gatotkaca. Dadi kabar mau ora kleru ya nggir? Mboten paman. Kusik ora ateges pun paman iki nyampuri urusane negara liya ki babar pisan ora. Nanging pun paman mung kepengin neliti kanthi permati. Gatotkaca bakal kawisuda jumeneng ratu ana ing negara Pringgondani. Dene patihe ya kuwi kowe si Braja Denta. Iki mau kabeh saka panemu lan gagasane sapa, nggir? Nuwun inggih. Sedaya kala wau awit pirembakan saking kulawarga Pringgondani miwah kulawarga para Pandhawa paman. Lah panjenenganmu didapuk dadi patih ana negara Pringgondani iki ya trima. Rumaos bejo kemayangan Raden Patih. Dene kula tesih dipun paringi kapitayan
kinen ndombani ponakan kula pun Gatotkaca. Usik ana tetembungan aja kesusu mundhak kesluru wekasane kleru. Waliken rasamu Brajadenta. Ora ateges pun paman kuwi gawe urup-urup babar pisan ora. Nanging pun paman mung arep matur witing klapa sak lugune. Dene kowe sarujuk ya syukur, dene ora ya ora dadi baya pangapa ngger. Brajadenta kados pundi paman? Pramara reh manguswa umya ngambreng kadi karunaning kaswasih ring marga hamalatgung risang ganda mastrat maja lengleng lalu manguladi surya mangrangsang waya surya mangrangsang waya umyus amara wayanto ngene ya ngger sumurupa sak temene senadyan to Pandhawa kae kondang satriya kang sekti mandraguna nanging Pandhawa kuwi wong julik lho ngger. Pandhawa kuwi wong julik. Mula kanggone Brajadenta mesti ora krasa yen diapusi karo para Pandhawa. Merga kowe kuwi wong jujur, Brajadenta kuwi wong lugu. Paman Sengguni, paduka paman saged ngendika kados mekaten menika ngagem dasar menapa, ngagem wewaton menapa? Weh lah dadak taken to cah iki. Negara Pringgondani kuwi tinggalane Suwargi Keng Rama Prabu Tremboko. Prabu Tremboko seda sing mateni Prabu Pandu. Pandu kuwi sapa? Pandu kuwi bapakne Pandhawa. Banjur Prabu Tremboko kagungan putra 7 cacahe, ya kuwi 1 Arimba, 2 Arimbi, 3 Brajadenta, 4 Brajamusti, 5 Brajalamatan, angka 6 Brajawikapa, angka 7 sing pungkasan Kalabendana. Saiki aku ganti takon. Kakang Warimba kae bisa mati sing mateni sapa Brajadenta? Ingkang mejahi nuringgih Kakang Mas Werkudara. Banjur Mbak Yumu Arimbi dirabi karo Werkudara. Werkudara sing mateni kakangmu anak-anak siji si Gatotkaca kuwi. Inggih paman, ngger. Yen manut pakem lho iki. Manut pakem pustaka Raja Purwa kudune sing wenang gumanti ratu kuwi putra kang mije lanang. Dadi saksedane Keng Rama Prabu Tremboko disambung kakangmu Arimba kuwi wis pas, kuwi wis bener. Sak banjure saksedane kakangmu Arimba sing jumeneng ratu ki kudune kowe. Lah kok malah si Gatotkaca? Gatotkaca ki sapa to? Gatotkaca ki mung kepernah putu tur maneh Gatotkaca kuwi turun saka wadon, ora turun saka lanang. Lah kok lancang arep dadi ratu iki lho. Ya bener Arimbi kae Mbak Yumu, ning nak anak wadon dadi ora wenang gumanti ratu. Janjane sing wenang ki ya kowe Brajadenta. Yen kowe ora gelem lagi adimu Brajamusti ya kena, Brajalamatan ya bisa. Ha kok malah si Gatotkaca lho. Kuwi cetha yen ginawe gawe lan nyebrang saka pakem, ngger. Mula mumpung durung kebacut, ayo saiki dipikir bareng-bareng. Kabeh mono sejatine wis dadi sanggit rungsiting para Pandhawa supaya Pringgondani kuwi dadi negara jajahane para Pandhawa. Masa kowe ora krasa ta Brajadenta?
Kowe kuwi telek dibungkusi mripatmu melek ning diapusi, ngono. Kowe diem-yem dadi patih supaya ora ngundat-undat kelungguhan ratu Pringgondani. Gur derajat patih badokan apa? Patih badokan apa? Wakil badokan apa? Ing atase sing menang dadi ratu ki kowe ning kowe malah trima dadi kasete bocah wingi sore ya kuwi si Gatotkaca. Apa kowe wedi, Ngger? Kowe wedi karo si Werkudara? Werkudara kae upama kewan, kae iki kewan jaran. Ketoke sekti, ketoke rasa ning bodho gampang dikendhaleni. Apa si Brajadenta wedi karo Janaka? Janaka ke digdaya ning Janaka ke tukmis. Janaka ke digdaya ning Janaka ke celuthak. Janji didepi wong ayu ngono wis bingung golek hotel ya. Apa meneh si Puntadewa? Nakula lan Sadewa kuwi nggur kerupuk bawang kok, Ngger. Ora duwe daya apa-apa. Paman, piye cah bagus? Sejatosipun kula menika inggih sampun mendem rasa serik dumateng para Pandhawa. Utamanipun Kakang Mas Werkudara. Nanging upami kula badhe mbalela, ibaratipun kula gajah sampun boten gadah telali. Ibarat manuk kula sampun boten gadah swiwi, Paman. Aja nglokro ya cah bagus. Purwadadi kutane kabeh iki sing dadi bukti lan kenyataane. Sejatine sing gedhing keburu sengit karo Pandhawa ki ora nggur si Brajadenta. Sing pengin mateni Werkudara ki ora nggur kowe. Aja rumangsa ijen ya cah bagus. Akeh kancamu kok, Gus. Akeh kancamu. Kelebu anak Prabu Duryudana ing negara Ngastina sak kurawane kabeh. Kuwi ya ngalap patine Pandhawa kok, Ngger. Mula, Gus, yen sliramu kepengin njaluk baline negara Pringgondani, para Kurawa sing saguh mbebantu anak Mas Brajadenta, menapa saestu Paman badhe ndukung Brajadenta menawi kula badhe mbalela dhateng negara Pringgondani. Lho piye ta? Saksuwene aku urip ana sejarah pewayangan, Sengkuni iki apa tau goroh to, Ngger? Sengkuni iki apa tau ngapusi? Tur maneh aku iki wis tuwa lho, Ngger. Aku iki wis tuwa, aku iki wis menep, Sengkuni iki wis menep. Sing tak goleki iki apa to, Ngger? Brajadenta. Hagyat ore sangaberango ore nanggul kinempit kehempit doh sangretnaning bawana ong yuwa si tukang malang adi yuwa si tukang ngenesing tias iya si tukang kudu gering hing Paman Sengkuni piye, Ngger? Kagigah raos sing batos kula. Mbok menawi gesang kula menika namung dipun paeka kalian para Pandhawa. Syukur, Ngger, syukur dene wis kebuka apa sing dadi atimu. Tata gelar pun Paman ngelingke kowe, nanging sejatine Gusti sing nyipta jagat nyilih ragane Sengkuni kanggo ngelingke anak Mas Brajadenta. Terus saiki piye, Ngger? Saiki piye? Kula aturi nyekseni Paman. Sakmenika kula badhe mbalela dhateng para Pandhawa. Kelungguhan Ratu Pringgondani badhe kula suwun. Kelungguhan Ratu Pringgondani tetep badhe kula rebut.
Lah yen Pandhawa karo si Gatotkaca nggondheli Pringgondani, sungsang bawana balik Pringgondani. Pandhawa sak Gatotkaca, Pandhawa sak Gatotkacanipun badhe kula mejahi paman. Alah bagus, Ger, bagus. Bagus lanang tenan kowe Brajadanta. Lagi cawaman sabda Horegang sumewa gegering pasewakan kata samyana araka wonten dwirada mekta pedhot ing wantilan sawenehan areka lagi cawawan sabda Horegang sumewa gegering pasewakan kadadak praptanira Raden Kala Bendana repepeh gawe cingak kang samya mulak yaksa guru rupa risedeng alendra yaksa alaku kang mawalya ingkang gambira marang-arangan om Protaruna hangutiya sanes karo mongko sanguning dumadi maksudi ekabro kang akeh gunane bisane sampeyan raden pasakali batabe sira beto iki lilo duni duwawaing tawang-tawang. Aja kaget aku adimu Kala Bendana sing teko Kakang. Padha becik sak tekamu Kala Bendana. Iya Kakang. Tekaku manggih rahayune Skala. Wah kaget aku Kang. Bareng aku tekan kene kok enek patih minulyaning jagat utusaning pangeran
manggalaning para gento-gento lan jancuk-jancuk. Rombongane para dungu-dungu, iblis Sengkuni kok tekan kene iki ngopo, Kang? Oh, lah lancang cah iki. Ngelokne wong sak penake dhewe, sabar. Adikku Kala Bendana, piye, Kang? Ora perlu takon swasana glagah tinunu ingkang baku sakwise jenak lungguhmu ana parigawe apa sira sowan ngadhep marang pun Kakang iki. Ngene yo Kakang. Sowanku mrene sepisan. Tilik marang Kakang lan kabeh kadang braja sing ana glagah tinunu. Kaping loro aku dikokon Mbak Yu Arimbi. Kowe Kakang sak sedulur braja kabeh enggal tak derekke menyang Pringgondani. Ayo padha ngestreni anggone Gatut bakal diwisuda dadi ratu ning Pringgondani yo, Kang. Kala Bendana piye? Ora susah dadak diparani, aku wis ngerti kewajibanku. Mula kowe ndisi ana laku, mengko genti aku sing sumusul marang kadang para siadi bareng kelawan Patih Sengkuni. Kusik. Kowe ngucap sagoh ning tak sawang polatanmu kok suntrut lan basamu ngoso to, Kang? Aku ora ngoso, pancen wis dadi watake Brajadenta ya kaya mangkene iki. Aja nduga sing kurang werna-werna ya Kala Bendana. Aku ora nduga kira-kira kok, Kang. Ning nyuwun sewu lho. Tekaku mrene bareng Patih Sengkuni iki mau jujur, jubriya rasane atiku kok, Kang. Wanti-wanti welinge Mbak Yu Arimbi, sedulur-sedulur gek ndang mlumpuk ngono kuwi. Gatotkaca diwisuda gek syukuran nyambung lan ngraketke seduluran utawa silaturahmi. Aja nganti pedhot seduluran. Merga pedhot seduluran kuwi bakal kedosan lho, Kang. Sengkuni mrene iki ra penak rasaku kok, Kang. Ngelingi lelakon sing wis-wis. Angger ana Sengkuni mesti kesruh. Sengkuni iki senengane ya mung nglincipi cara ngapapak, ngobak-ngobak banyu sing wis bening karo gawe untran-untran. Sumber penyakit to arep kajabarane Pringgondani ora padha karo bunuh diri to, Kang. Kowe aja duwe pikiran elek le. Kala Bendana, ora duwe pikiran sing elek piye. Gelandangan politik kaya kowe kok arep dipercaya. Mula kudu eling lho, Kang, kudu eling. Upama aku kan namer golongane Sengkuni ya ora bakal gelem kok, ora sudi aku, Kang. Mula aku bakal takon pisan kas. Kowe jujur karo aku, kok Sengkuni iso tekan kene sak rombongan ki arep ngopo to, Kang? Kala Bendana piye? Tuk sumbering dredah iki ya mung Mbak Yumu Arimbi kae. Sak lengsere Kakang Arimbo, sak lengsere Kakang Arimbo sing dadi ratu kenang apa? Kenang apa kok sing gumanti keprabon kok malah si Gatotkaca dudu kakadang braja liyane. Kuwi cetha yen Mbak Yu Arimbi kuwi wong murka, Mbak Yu Arimbi kuwi wong malak. Kurang kepenak piye Kakang Werkudara? Kurang kepenak piye Kakang Werkudara? Kurang mulya piye Mbak Yu Arimbi? Kene wong tuwek-tuwek ora nguman kepada adine bandane wong tuwa dikukui dhewe. Lah iki masalahe kecekel, Kang. Masalahe kecekel. Kakang Brajadenta kudu eling lho, Kang. Nalika Kakang Brajadenta nglumpuk biyen nyekseni si Gatotkaca dipilih dadi ratu. Wis dirembuk lan kabeh padha sarujuk, kabeh setuju yen ratune si Gatotkaca. Ya apa ora? Iki wis ana musyawarah mbabar mupakat lho, Kang. Aku tak melu muni sithik wae le, Kala Bendana. Kowe arep muni apa, Suman? Kakangmu ora trima kuwi wis pas lan saempere. Sebabe Gatotkaca kuwi isih bocah wingi sore, ora duwe pengalaman kok tranyak-tranyak tranyu-tranyu arep dadi ratu. Gek arep digawa ning ndi le negarane? Wo lah dlogok pati siji iki. Nek Suban.
Aku tak kandha ya Nek Suman. Ana unen-unen cara Jawa ngendikake. Golek ilmu kuwi aja sok nyawang sing muni sapa, ning rungokno omongane kuwi mau apa. Lho ngono. Pinter njara langit, pinter ngikal jagat. Anggere muni ki asal jeplak, gaweane ora kecandak. Wah, ora nek paedane lho ni, ora nek guna paedahe. Ning nyatane Gatotkaca kuwi ora duwe tata krama. Gatotkaca kuwi ora duwe etika, Gatotkaca kuwi ora duwe adab. Ora cangkemmu dhewe sing ora duwe adab kok ni. Lek Suman. Gatotkaca dipilih dadi ratu ki wis nganggo tata krama, wis nganggo adab. Dheweke dadi ratu ki ora saka karepe dhewe, ning wong sak pringgondane wis padha sayek saeka praya ngibarke genderane Gatotkaca. Lho ngono, kalebu kakangku Brajadenta iki. Sekawit ya setuju, ning bareng enek jancuk Sengkuni rene. Nyebar fitnah, golek duit, golek dukungan terus kowe gunake 1000 cara sing penting kowe keturutan niatmu. Lah kowe jane nyuwun 1000, jane sing ora duwe etika ki pulunanku Gatotkaca apa kowe ni? Lah nek aku kan milih diapurmu, wah aku ya ora bakal sudi. Dukung wong kalah, dukung sing menang ngono. Wis aku ora niat werna-werna. Aku ora niat neka-neka. Niatku mung goleke kamulyan kakangmu, goleke kamulyan sedulurmu. Lho kuwi kena. Ning nyuwun 1000 aku ki apal karo kowe kok ni. Golek mulya monggo, ning nyuwun 1000 aja golek wirang ni. Mosé kowe ora iso ngracuni aku. Kowe nganggo cara apa wae tetep ora iso ngracuni kala Bendana. Ora iso masih aku ki wong bodoh, ning aku ki tulus oleh. Aku jujur. Ngerti ora? Ya mung si Gatotkaca sing iso bakal neruske apa sing dadi perjuangane sing tuwek nang Pringgondani. Kudu ngono kuwi. Kowe ora iso ngracuni aku. Kowe ora bakal iso mengaruhi aku. Aku ki wonge Gatotkaca kok le. Wis Kang, wose kudu eling lho Kang. Wose kudu eling. Kakang Brajadenta kudu eling. Sengkunimu kebak racun, sing apik iki mung nek muni tok. Mergo lambene kebak oli Sengkuni iki. Nek kon kerja halah ora bakal iso kebak. Mula ayo eling Kang. Mula ayo enggal eling, ora sanggugu kandhane sapa-sapa gendang budal ning Pringgondani bareng sak lakuku. Ora sudi, ora sutah kula Bendana. Dina iki aku wis makar marang Pringgondani. Oh, lah wis keracunan tenan kowe, Kang. Milik gendong lali kowe diapusi Sengkuni ora krasa, kowe dipitenah Sengkuni ora krasa. Ya wis. Aku mesteke yen saiki wis ana gedhek antuk ing antarane Kakang Brajadenta lan Patih Sengkuni. Ora apa-apa, Kang, ora apa-apa. Ning aku sik percaya kok, Kang. Sapa nandur bakal ngunduh, utang bakal nyaur, nyilih balikke sing gawe bakal nganggo. Sapa cidra wahyune bakal sirna. Wis ngono wae aturku. Mangkat karepmu ora ya karepmu. Wabil taufik wal hidayah maridho wa inayah. Aku lunga tekan Pringgondani ya. Salah. Kurang ajar kowe. Raden Brajadenta kados pundi Paman Patih? Tak rewangi kaya ngene iki ya nglabuhi sapa ta? Tak rewangi kaya ngene iki ya mung nglabuhi anak Mas Brajadenta. Inggih Raden Patih, sembah nuwun. Syukur nggih, syukur. Kukuh bakuh hatimu kaya tugu aja ketitik ora kengguh karo ucape Sikana Bendana. Sampun golong giling manah kula Raden Patih. Bagus nggih, bagus. Kula lan Wadyabala Kurawa mboten purun kantun kok nggih. Kala Bendana ingkang sowan mriki mau ndak anggap kaya klilip mungguing cangklakan. Mula prayoga Kurawa kang sago nyingkiraken nggih. Kula namung rumaja Raden Patih nggih. Tak
tak puja lan tak puji muga-muga anak Mas Ndara Brajadanta bisa nglenggahi keprabon negara Pringgondani supaya bisa luwih kencara puncur kang dadi asmamu kula Brajadanta. Matur nuwun Raden Patih. Rada maju lungguh mati. Dadi atur-atur miturut anut sumaram ring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara Orina rapan mring pro hati Patih Bodro Sengara ora wonten dawuh sinuwun Kiratna Wadyabala nglagah tinunu bubarna kang padha gantung sebo muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih waton lanang nyekel gaman lading mangrising daging pathuk wadhaing getih dina iki bubarna kang padha gantung siba keenggal tuju mring negara Pringgondani yen Gatut Kaca tetep uguh kepingin dadi ratu Pringgondani dadekke karang abak nok-nok ndang sendika ngestaken dawuh Raden Brajadanta sabet biar katalika wau sampun paripurna dawuh pangandikanipun Sang Raden Brajadanta satriya ing kasatriyan nglagah tinunu giya manjing ana ing sanggar palanggatan bawane Raden Sang Brajadanta datan singlar saking Ubaya
sing kudu tak adoh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Laren dhisik ya nduk anakku limbuk ora ketang mung sawetara. Ngono ya mak. Pancen bener. Leren unjal ambekan leren sawetara. Apa-apa ku yen ngoyo, apa-apa ku yen ngongso dadine kurang prayoga. Iya mak iya. Nduk anakku sing tak tresnani limbuk. Ana dawuhmu apa, Mak? Bengi iki ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake ya, Nok. Kejaba mung rasa puja lan puji syukur
konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Kok ngono mak ayo no. Merga Gusti kang murbeng dumadi ora waleh-walehe ora jeleh-jelehe anggonake anggone nglimpahke berkah kang sarta kenikmatane marang awake dhewe sak kanca kang sarta para warga gong kang mapan ana ing kene. Oh ngono ya mak. Ya mung merga saka berkah kang sarta kenikmatane pangeran aku karo Limbuk ya bisa mangesti dadi sawiji. Ya kuwi lek-lekan tirakatan bareng mapan ana ing adicara bengi iki. Wo ngono mak. Iya. Biyung mesti angger ngandhake utawa nuturi marang anakmu Limbuk. Mesti sing mbok tengenake, mesti sing mbok pentingake, mesti ucapan babakan rasa syukur. Ayo no. Awake dhewe iki urip kuwi ana sing nguripi, awake dhewe ambekan kuwi ana sing paring ambekan karo awake dhewe. Kuwi kabeh wajib untuk disyukuri. Ngono ya, Mak. Lah banjur carane manungsa ngucapake syukur marang Gusti Allah kuwi apa ana tata carane? Ana, Nduk. Carane piye? Yen ora kleru anggonku sinau carane wong syukur marang Gusti kang murbeng dumadi kuwi carane ana telu. Carane ana telu. Heeh. Cara telu kuwi mau kepiye wae mak jlentrehno ben aku anakmu Limbuk ngerti. Cara syukur kang angka 1 ya kuwi syukur bilisan. Heeh. Banjur angka 2 ya kuwi syukur bil kolbi. Iya. Terus angka 3 sing pungkasan ya kuwi nganggo cara syukur bil arkan. Ngono ya mak. Kuwi jlentrehe piye? Jlentrehe kang sepisan ya kuwi syukur bilisan. Syukur bilisan kuwi tegese syukur secara lisan utawa secara pangucap. Secara ucapan. Iya. Upamane wong Islam, upamane wong Muslim ya kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Ngono mak. Kanthi ucapan, kanthi lisan, kanthi sebutan. Lah banjur angka 2 ya kuwi syukur bil kolbi. Ya. Syukur bil kolbi kuwi syukur sajroning sanubari utawa syukur sajroning ati no. Ngono ya mak. Ngrumangsani wong urip kuwi ana sing nguripi, wong obah kuwi ana sing ngobahake. Ngono ya. Lah banjur sing pungkasan sinebut dening syukur bil arkan. Oh ya, utawa syukur secara tumindak utawa syukur secara pakarti. Ngono, Contone awake dhewe iki diparingi kesehatan karo Gusti Allah. Iya. Ayo to awak sing sehat, jiwa sing sehat iki digunakake kanthi bener becik. Oh ngono ya, Mak. Awake dhewe isih diparingi rejeki karo Gusti Allah. Iya. Ayo to rejeki iki dicakke secara becik, ayo to rejeki iki dicakke secara apik. Oh ngono, amal jariyah sedekah kuwi ya penting. Oh ngono, iya. Apa meneh penghasilan sing ditampa karo setiap manusia kuwi dudu nggone awake dhewe sepenuhe. Ada seberapa persen sing harus dibagikan untuk yang membutuhkan, fakir miskin, yatim piatu tuladane ya Mak. Pancen bener. Wah. Iya ya mak, iya ngestokke dawuh. Alhamdulillah wa syukurillah bombong kaworan bungah. Bengi iki sok katon gayeng gumarenggeng. Bengi iki janjane mengeti adicara apa mak? Iki ngene ya Nok. Adicarane ya kuwi bengi iki ora ana liya kejaba mung ya kuwi bersih dusun. Oh bersih dusun. Utawa nyadranan. Oh nyadranan. Sing gelar ya kuwi adicara bersih dusun ya kuwi pepunden-pepundenku ingkang lenggah ana ing dusun Geneng. Desa Tarokan, Kecamatan Tarokan, Kadipaten Kediri. Oh iya. Dusun Geneng bengi iki kagungan kersa duwe gawe ya kuwi acara bersih dusun. Bersih dusun no? Iya. Asmane utawa jenenge wae bersih dusun. Ya. Bersih kuwi tegese resik dusun wis ngarani. Ya. Ana ing adicara agenda rutin tiap tahun bersih dusun iki kena kanggo sarana. Ya. Aja mung ngresiki dusune wae. Ngono,
Aja mung ngresiki sing dadi sipate lahir wae. Oh ngono, heeh. Ning atine batine ya kudu diresiki no. Oh ngono, heeh. Introspeksi diri, mulat sarira hang rasa mani. Oh ngono, heeh. Kira-kira duwe keluputan napa saksuwene setahun iki karo tanggane? Ya. Kira-kira duweni salah ucapan napa? Ya. Duwe dosa apa karo tanggane? Lah iki perlu diresiki, carane ngresiki njaluk ngapura. Wo ngono, karo tangga teparo. Heeh. Mula adicara bersih dusun kaya bengi iki mengajarkan tentang nilai guyub rukun kang sarta gotong royong to no? Iya, heeh. Sing ora tau kumpul karo tanggane dadi kumpul karo tanggane. Iya. Sing ora tau kerja bakti karo tanggane awor manunggal dadi siji karo tanggane malih dadi kumpul dadi siji karo tanggane. Oh ngono ya Mak. Heeh. Dadi mengajarkan tentang nilai gotong royong, nilai guyub rukune para warga masyarakat, wabil khusus warga masyarakat dusun Geneng. Pancen bener kaya mangkono no. Apa meneh yen ora kleru anggone biyungmu iki sinau? Heeh. Wong tetanggan kuwi uga diajarkan ana ning agamane awake dhewe. Oh ngono. Heeh. Apa kuwi? Hake tetanggan no. Hake tetanggan. Heeh. Dadi awake dhewe hidup bersosial bermasyarakat kuwi duweni hak. Hake tetanggan angka 1. Ya. Ya kuwi radus salam no. Radus salam kuwi tegese apa? Ya kuwi mengucapkan salam. Maknane tukarana kaya ngapa, kresa kaya ngapa, paduwa kaya ngapa nek petuk tanggane wajib mengucapkan salam. Ngono ya Mak. Heeh.